enjing bidalku murub saking nagri Wirata kunging kang bawa Prabu sanen nira Lere Surya wetel lira Siwapate Wasitawa kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhewuh Raden Wapate yen aku iki ngrasakake lakon panandhanging Kanjeng Rama ingkang wis kawedhar mawa inggih Raden janjane aku dhewe melu pekewuh aku melu isin sebab janjane kabeh kuwi mau rak ya ledhoki ning banyu to wa inggih namung kemawon kula badhe matur ngaten kula ajrih Raden ya iki wis ana keparinge Kanjeng Rama utusan karo aku mboyong kondure Kakang Mbok Dewi Durgandini panyuwunku wa reksanen katentremane negara Wirata jalaran iki wangune ana salah sawijining ratu sing ora kena dipandhengi nyatane Kakang mbok durung kundur menyang praja wae wis ngangsek kekarepane Ratu Simbar Manyura ya ratu sing salah kedaden mau sak bisa-bisa pambengono luwih dhisik ya wa inggih Raden ngenteni kundure Kakang mbok wonten yen to Kakang mbok wis pareng kundur lan Kakang mbok nyarujuki tak kira kabeh yo mung kare manut sebab wong jejodohan kuwi mau jare pawitan katresnan arpa kuwi ratu buta salah kedaden nek pancen panjenengane Kakang mbok kuwi kersa nglanggati ya arep kepiye meneh inggih Raden langkung merayogi mekaten kula estakaken dinten menika badhe kula mutaken rumiyin sampun ngantos kelajeng-lajeng para prajurit saking Simbar Manyura anggenipun badhe pinanggih kelawan ingkang Rama Kanjeng Sinun Prabu Durga Bau. Ya, sapungkurku sing ati-ati ya, Wak. Inggih sedika ngestaken dawuh paduka, Raden. Rawor
kula wara pandritan purangga esti ora kata ingkang dwaja layu sepi. Wah, durung matur suwe nggonku mesanggrah ana tlatah Wirata iki ana salah sawijining punggawane ratu ketitik nandhang penganggone. Kisanak aku arep takon karo kuwi. Sapa jeneng apa pangkatmu? Lho becik, kowe ngaku prajurit saka ngendi sajak Nyolowadi. Wah. Geden Sujana menungsa iki apa adamu? Ala tanpa prajurit saka Simbar Manyura. Kekasete Gusti Prabu Gajah Sora. Kowe takon kang dadi jenengku Tumenggung Kumbara Nangga. Ayo ngaku. Sapa jenengmu? Pangkatan probeda kaya kowe, Tumenggung Yudapati. Tumenggung Yudapati. Iya. Apa sing mbok karepake? Diruta lan ratu Gustiku. Dina iki bakal nak yenake kepriye keterangane Ratu Wirata. Sinuwun Sang Prabu Durgabau. Mulungake Durgandini apa ora? Sumrupa. Dina iki Dewi Durgandini durung kondur marang praja ngentenana wahyane mangsa kala. Yen to Dewi Durgandini wis temeka praja Wirata sakarepmu. Wah. Nampik ala dulune. Yen to pancen ora mbok ulungake lan Prabu Basuke Swara. Dur iki gondeli karo Dewi Durgandini kelakon dadi karangabang prajamu. Iblis lanat. Ojo lancang pangucapmu yen aku sing ngadeg. Jejeg ora bakal bisa ngrontokake siraping keprabon negara Wirata. Tabuh babar popo wani karo aku wedene apamu. Pateken Jaya Aji Kawi Jayatmu Matna Sastra jendramu tebuak dadam melesan iki kamu jo takon dosa kuwi.
Parane. Wah penyakit tangan. Tutu karpet dewe. Pecah siramu aja minggat. Yo, wait, aja mbok godani colke ya, kurang ajar. Ojo beli. Oh. Woi, Yo, Wah! Yo! Akale mau golek duit e semacam e. Oh. Sok-sok ora nggawa bom. Ora suwe ya ditiru bocah kok mesti. Kemane setrum ya sak karepmu. Ya. Ngene paitane kendel anggere. Anggere mak pletik nyatangan mak senut. Lho kabele. Lho anggere ngene iki nyatangan mak senut. Ben, Mas Sukir ben seneng kek iso nanggap nah. Pancen siaga sadurunge wong Wirata obatamu. Ati kowe. Wah. Wah. Woi. Waya sinipi Jojo pangmawi ngomingone tra kocak ngundarandir Petanane rombranang pindha kembang warawari bang Kabeh para prajurit simbar manyura mundura
gulungan genderamu bongkono gamanmu atrajange dhewe wong Wirata amuk-amuk Suramrata padakno Patih Ludra Parimuka Majwa para ngarsa tabrak dong bandengan. Putra Pandha tata gati wisaya Wah. Ah.